Monggo Pak Toyo Blantik Sapi masuk. Hehe. Dek kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku alambene nyigar jambe yen tak sawang tambah ayune Dek aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu ayo dong Pak Toyo Blantik Sapi nanti dilanjutkan dengan rondo kempling. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu yang badhe ngersakaken langen besan tayub kula aturi jumeneng monggo. Dek kowe pancen yen kowe guyu nyenengke atiku lambene nyigar jambe yen tak sawang tambah ayune Dek aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu
Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno tetep lamar marang wong tuaku Rondo Kempling masuk Kanggo ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ati karen tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi tindak kula purun ngancani Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tindak anggur kula purun rungokno ya Mas kapotan yen purun enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula pijati rapati pate ampun kemas sampean ampun ku jiwa kula